warahmatullahi wabarakatuh. Budek, Bro. Tenan ya aku rasane lemes aku. Semangat tenan aku. Jadi ini yang tak kok ini nih. Kemarin kan intinya iki aku kehilangan banyak iki to, kenangan to juga. Iki sajane ora nang aku to, tapi dukung nang gone HP bojoku ya. Dadi ini memang rasa bersalah apa nek bengi. Ceritanya kan aku memori internal kan bobol, video dan juga foto-foto. Jadi mulai besar cilik sampai gede. Ya terus berhubung aku di inisiatif kan tuku memory card loh. Memory card memory card gede 512 lah. Aku pesen ku SanDisk jadi. Cuma sing teko kok Xiaomi. Wis tanda-tanda jane. Tekone salah alamat pisan sing wonge. Lah dari ini tak pindah. Pertama tak pindah foto ki kena to. Yo kena foto, tak tambahin neh. Ora tak salin tapi langsung tak. Bawa pindah langsung toh? Pindah jadi kudu disalin loh, tidak tak pindah langsung. Pas waya aku pindah video tur 1090 1039 video. Kuwi mlebu sampai bar tak anteni tek. Wayahe kan wis selesai, aku mlebu ning gone folder kuwi, ning galeri. Gambare kan kotak-kotak kan ono. Gak muncul. Gak muncul. Foto-foto liyane malah kotak-kotak kabeh. Piye. Sembudra kan. Bujuk langsung mereng teh. Lah anakku langsung kurang ngerti ini. Lu enggak bisa dibuka, Dik. Rusak, Pak. Rusak. Hilang no. Langsung nangis. Kembar. Kembar iki. Aku kelangan pucet aku. Aduh. Solusine piye ki wis. Soalnya tak hapus aku sak ini wis recovery yo. Wis gawe aplikasi yo. Aplikasi recovery lah sing metu malah apa no? Wis gak buat taut nang Google. Yo ora cukup yo. Meh 200 giga lho yo. Oh ya cukup nih Google mek piro? Lah ya tapi tahu buat taut no. Gak tak yo tahu tapi kan yo mek 15. Paling mentok 5 giga yo. Foto nek gone anu. Lebih dari kan bayar. Kampus aku, lemes aku. Aku ki jarang mek amor kembar sekali sing video bojoku malah video tak ilang. Apa nek kata-kata desi ada sekolah, berangkat sekolah. Diantar bapak ya, ibu enggak mau. Foto-fotoku sama video dihapus bapak aja ya. Jasik langsung telah satuku. Apa aku? Lemas lah Mas. Tak golekno recovery to, tak golek recovery ternyata sing muncul video kalau foto-foto sing pernah tak delete. Tak. Lah sing tak pindah wi gak muncul ya. Dan iki iki satana ngenteni area dadi deep scanning. Dadi ngenteni komputer HP dicek nang komputer golek kok ngono. Kayak ahli nek Mas Arya kayak ahli. Komputere ngatasi nek area. Nek Mas Arya kayak ngatasi. Kowe kok ya aku makanya jadi tidak bisa menemani kamu di markas. Budrek aku soalnya. Markas tak tunggone dhewe cek biasane yo ngono. Oh ngono ya. Tapi kenangan wi tenan ya. Rasane Tunggone markasku dhewe. Nek ilangno menyesakkan ya, Pak. Nyesak di dada iki ning ndi ya? Pacare Guntur ya? Gone sik, gone termong. Nyapa? Heeh. Oh pengen main Mas Andi ngono yo karo berarti vlog gembeng barang. Pengen apa? Gembeng kene. Aku malah nang petuk gembeng ya. Pengen dicium Mas Andi. Pengen ngono Mas. Aku tak rono ayo. Jadi solusi ini teman-teman kita nanti mau ngecuh itong klo. Kita kaplok kayak tong ya. Pelampiasane cekel lho. Kak dua atasane. Iki mumpung aku nganggur, iki mumpung enak saprok lah tak siap omongan. Arek dua atasane. Cuk, yo ngalih kabeh. Arep dicuk kok malah ngalih. Mendem apa iki? Arep mendem jero. Itong ki diapeli kok malah ngalih. Parni. Ngapeli sapa? Ngapeli to? Iki gak enak solusine iki. Piye to, Pral? Iki dalekno memoriku lho, sapa ora? Gak iso. Lakno. Apamu iki kok. Enggak sih. Aduh apa iki? Kan ada apa toh? Ada apa? Baiklah. Dari nyapa toh wajahmu pucat? Nyapa? Apa pucat? Pucet apa toh? Ah pucat tadi. Memoriku ilang kabeh kan. Memori apa? Memori daun pisang.
Video tenanan video tak pindah ning memori card ora korup lho matane kok. Gathek nang gone HP-ne bojoku pisan. Nah, terus. Ora, memori card anyar lagi tak tukokno kok. Kunjungan. Pak Kandi unjungan. Ke sinten, Pak? Gandul. Apa? Kakak. Gitu kakak ini tanda tangan ini. Kamu lari dari mana? Kesini. Mencari siapa? Mencari siapa? Nyari yang Kakaknya di- Sasi Lah bilang. kenapa Mas Andi dicari? Pripun, Mas? Sing anyar bilang nating. Oh, nggih. Enggak keto nek kanggo apa kanggo apa. Nggih, anu KTP kula. Kakak. Oh, kakane. Nggih. Mencari Andi ternyata sudah ketemu. Mumpun. Cik mata-mata? Wis gak kemana? Ya sudah dek iki bar tak anu ngono kok. Bar tak urutno wong kok langgan aku dhisik. HP-ne kan ngene sam kae. Heeh. Ki wis di anu Mas, dek iki. Rasa dada nek sepedaan. Lah kapok aku tak segah saiki. Wis ketak gur mulai to, Kak? Dijupuk sapro, Kak. Tapi ning mah ki tak segah aku wis kapok lombok. Kapok. Kapok lombok aku. Kapok. Nah, sudah tukul. Sudah tukul iki. Wis tak rabuk kok. Ora Bu Ponska. Semprot iki. Yo ora to. Hah? Set apa? Tapi Mariam seneng iki. Dadi ganggu musel-musel nek bunyi. Yang gambar pun. Heeh. Rasa tinggu wi anune. Piye? Apane gak oleh dienggo? Sing gak sing isor aja dienggo, gak sing dhuwure ngono. Ngono? Hah? Iya. Iya. Asa enak keri dhuwur ya. Keri sing dhuwur ya tadi. Kontan ora dek iki. Ah budal gak kundas kowe memori kuwi Oh iya. Iya kok jane So. lumayan. entek kabeh memori sing video ini karo Hilang kabeh. ilang ra iso gagal mindah. HP-mu go anyar ta, Bos? Ngejere nggo tuku HP kae. Ndasmu di renovasi kejere blis. Pesen saya. Apa wi? Apa wi? Opo? Opo? Jan. Aku kan ngeterong beli rekaman KTP. Lah wis goleki anu karo to? Sapa jenenge? Sering ya terusan. Maka isuk kok wis puter kae kalau nang ndi to Gus critane Gus? Karo sapa? Lah kengke. Kene ning pasar dus tuku biru. Terus Beda gak sido. Selamatan sok ben. gak petok. Sok kemes ya? Kuru-kuru. Sok kemes ya? Golek nang omahan to? Itu nang Topuro. Lah kunjungan Pak kok Gandul. Heh? Lah kunjungan. Tak kabene anu. Wis salini. Wes sale dikore tok. Lah iki kan biasane iki blante internasional wis gone dong ya. Blante internasional. Nono yo. Marni, kamu kenal Mas ini enggak? Kenal siapa? Ini loh. Siapa namanya? Siapa macam? Lho piye toh? Mongkon kenalan. Belum kenal. Karno. Kenalan toh? Anu tok tarno kan. Mas aku kenalan dan Wis salini mau. Apa ta bendera petok koyo kenalan. Belum tahu namanya, belum tahu namanya. Siapa namanya? Kayak padha tuweke to. Hah? Lah malah iki wis seneng sing nom toh, nom. Itu jenenge siapa mas? Lah takanono. Kok dino ora gune bacam kok. Ganteng enggak? Ganteng ya. Namanya ndak tau jak kenal cekel sik. Jenenge apa mas? Apa? Jenenge siapa? Oh bendera petok gune Ora walas bulet namanya siapa? Undang. Jenenge siapa? Golek sing lho e. Lho. Kau Tadi. tahu jenenge siapa kok? Heh? Jenenge siapa? Warno. Lho bohong ae lah. No. Gak percaya to. Jenenge siapa? Warno. Bohong. Namanya Mas Ikhwan. Ada sing dulu kalau penak lunyu. Gak kan di bojo iki kan gede bojo to nih ya Kae to. ora dibujuk karo prabine. Gak. Andri tau. Andri. Itu kae lho sing Iki Iso kae lho. Iki ganteng gak to nih? Karena tuh. Heeh. Eh? Ganteng. Ganteng ya? Masuk gak? Masuk gak? Masuk. Ada dia jadi gonceng loh. Arep tadi rambutnya sing Melayu to. Piye to kan? Mas Warno ndang. Mas. Mas apa jenenge? Karno. Marno. Lah iki kamu tadi gak pakai sandal. Pakai sepeda. Loh kok gak dipakai kenapa? Pakai dong. Gak apa-apa mas. Dia Mas Andinya masih ke sawah. Kamu sana nanti setelah hujan. Ini setelah hujan sudah mulai gerimis. Aku tak nyuwun pamit mbah. Nggih. Nyuwun Nggih. pamit mbah. Dia ya, hati-hati ya. Di situ banyak pakunya loh ya. Hati-hati. Mas aku nyuwun pamit. Ya hati-hati yo. Tawane 5.000 mau. Ya ya wis sangoni barang.
Ngono kuwi yang penting ki ora nggih. Iya, Sing penting ora bedino. nah, Maksudnya ki sak-sake lah. iki tangga iki. Sanggandu. Tarno tiba sing nggon aku gak ero. Endi to? Sing ki mang to? Sing iki lho. Ya wis kan Sanggandu kan disalini karo koret. Lah kan sampean nak celuk. Andi ana kunjungan ora mireng sampean. Gak krungu. Gak krungu aku. Rasa sepedaan rada ado neh kok malah gak iso mulih kok dek ngenane. Gak ngaku ya ono. Dak cedhak aneh lho. Aku saiki wis gak sepedaan kan. Gelem metu kok sepeda nganggo motor kan ya agak pati anu. Mlaku ning kene lho, cedhak, mlaku cedhak-cedhakan gawe kikil. Pokoke aku ki gak anu, pokoke gak nganggo sepeda metu ngono ya. Ngono nek mbok nek nganggo sepeda motor iku kan ya mbok gak pasti kesel. Ya. Jadi Lah kan niate. niate. Ya kan niate sampean kan ambek olahraga. Karepku. Karepe arep olahraga terus tibakno Kalaran ping telu lho kan. teko omah leret. Kayak leret ping telu. Iya, Berarti yang terakhir nggon aku kae. Ya. Wis teko lapangan kedobane ya. Leret. Kayak kan anak kerja to. Heeh. Hari ini sekolah rame kan. Mm-hmm. Ya ta. Tak ngerti sangko kulon iki wis sepi. Terus akhirnya kita aku mangkat nah. Terus aku duduk nang etane sapa ya? Etane Gandul. Paklan. Oh Jati berarti wis. Jadi wis teko tikungan kuwi arep Mulai. mulai wis gak kuat aku. Berarti terus Kalau ning anu kalau Jadi kok nggone Pak Lan sampe nggone aku sampean mau maksa medale. maksa. Jadi aku terus laren ning etane Pak Lan kan anu to, nikung ngono to kan. Heeh. Aku laren ning londalan. Jadi terus tak ngerti kok mburi iki wis sepi. Akhirnya aku anu wis salon-alon iki kecerai iki. Oh, kenceng. Gak kena. Bingung. Makane kok nek anu isuk gak usah sepedaan mlaku-mlaku sing Alah iki wis kesel kan. Mlaku mubeng wis yang penting. Wakene iki wis kesel. Tapi ki wis gak kemeng lho. Sudah. Oke berarti asam urat dhuwur. Anu asam urat tapi tak cek nang mangkari wadi maune kan anu to 19,4 to. Heeh. Terus kok amo gorene nah tak cek normal. Oh, mudun normal. Karena itu ya Yang penting jaga pola makan, Iya. tetap sehat dan olahraga. Wis ngene terima kasih ya sudah menonton vlogku Kita- bersama kita Pak pijit ke- Kandi. wong mau nang Pokoknya pas kemeng gak oleh dipijitno, nek pas dhuwur asam urate jare wong-wong. gak dhuwur Mas. Wis apik. Nah, tapi nek pas loro aja dipijitno. Liyane iku lho Mas, liyane apa kuwi? Pokoke ya asam urat tok. Nek kaya tensi, gula iki Normal ya? apik-apik. Oke, wis pokoknya sementing sehat-sehat terus Pak Andi ya. Untuk jaga pola makan. Wis terima kasih sudah menonton vlogku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.